sarta palwana dengaran tresing karsa tresing karsa miwah dening kanyut Gusti Sidatagong Sidatagong engan mata teka tansah dadya Wilayah Hawigena Mastu Purnama Sidhem Hawigena Mastu Silat Mrimang Jagat Karana Sirang Tandha kawisesaning Bisana Sono sinawung lang mula pesta masestantun lampahing Buddha jinantur tutur katela tula-tulat melap ing paradya winasita ngapa papraniskara karana ugi tumiying jaman purwa minarti tameng lalata mangke teka pasraning Gopita tanpun renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggung sang Murawengkata sebebyar dumadining wayang purwa ananging kapinten kae adi dosa purwa eka marang sawijatine luwih dosa 10 para marang wiwitan ladan kathah titaing jawating kasangga pertala kaungkulaning akasa racak sami anggana raras nanging datan kadingin piting dalu mangke hanengge gemlaring praja ing Amarta ya ing Indraprasta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura Sintana minangka dadi makuthaning bangsa ing Amarta menika warnane jejuluk Sanata Prabu Darma Kusuma ya Sanata Prabu Puntadewa ya Guna Talikrama ya Yudhistira ya Sangat Jatasatru Risaksana wis kepareng lenggah madyaning gambar ora mantra-mantra sipating Ubathara Yayasan Hyang Bathara Darmange Jawantah sinepa sangganing para kadang jangkep panenggak Pandhawa satring Jodipati Raden Haryawerkudara satring Madukara Raden Janaka datan kantun satring Sawojajar tuwin Gumiratalu Raden Nakula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen ing Jawi Andir mlabar sangganing para naga samyung gantung pasisiran Begamber melabar Yaya Samudra datanpa tepi katingal jejel riyel rabet pepet pipit prasasat atopan dengkul datanpa Solo parandene katingal tidhem madaning pasewakan negari Ngamarta datan ngul samyanya bawa nadyan gogodhongan kang obah samirana datan mampah data sakuling mangke kawit ing Rawi Punata Agung ing Ndarawati miwah nata ing Mandura Sigra lenggah jajar kelawan Sang Buminata anyarengi swara bendi munya mangungkung Kajena Bnisarata samedhara pangandikan dadi kemangun jeneng pangandika Sanata Prabu Darma Kusuma ing dereng kababaring lisan
tanpa siring halakan ngamas mas murupe langit Sretenon ning pasewakan busana maneka warna Pak Puspiteng Udyono Miang Panjra Sarwa Rukma renggeng manik Narawata Obro prabanyo kang sumirat Obro prabanyo kang sumirat Kenyaring tejo lalewaran ler ki lat sisiring ade Wimbo kekondo mrek minge
dadi uping maruta maruta mandu saparan mangambar hongas nunamit pasang kaliman tabi tinebina ing lodone tumawaing tawang tuwang Koko Prabu mboten wonten ingkang gumana musik salebetipun manahipun ingkang rayi Ngamarta sasampunipun Maduka kepareng tedhak wonten ing praja Ngamarta tanolian kejawi amung anggen kula daya-daya nyuwun priksa menggah menapa ta wigatosipun dene Paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng rawuh wonten praja Ngamarta Koko Prabu Ndarawati Yayi wal-wale menapa sawanipun Nyaraka Ndarawati ingkang sepisan tetinju dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa dene dungkap angka kalih wal-wale menapa sawanipun Nyaraka Ndarawati dinten sak mangke menika wonten ngersanipun para kadang-kadang kula para Pandhawa mboten wonten sanes kejawi namung wonten suka linaning penggalih Paduka Yai Prabu keparenga suka sak biyantu bot repotipun Nyaraka Ndarawati Yai Prabu Ngamarta Handra ingkang Guswitarum kasilring samirana mrih om sekar kadung ngas kandanya ing maweh raras retnaning driya Suraos kados pundi dene mekaten wiyosing pangandika Paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sampun kelampah Pandhawa menika bebasan ngendika seklimah tindak sepecak boten ate kantun tansah tetarosan kan Paduka Kanjeng Koko Prabu ewadene dinten sak mangke wonten wiyosing pangandika bilih badhe nyuwun sabiyantuning para Pandhawa Koko Prabu kepareng Ambabarana ingkang sedhat Yai Koko Prabu Ndarawati Yayi kula wonten timbalaning adhawuh wale-wale menapa estunipun sampun dungkap Tri Candra klengganing dinten sak mangke menika negari Ndarawati kados nampi welaking Jawata negari Ndarawati kados nampi pagebluk kathah para kawula enjing saged sonten ketewasan sonten saged enjing kapralaya
Mongko sampun boten kirang-kirang anggen kula mbudidaya ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata. Miyang para nimpuna supados anambak rengkaning praja parandening katindaken gagar wigar tenantuk karya. Mangsa kala ingkang sampun kula tetepaken kula sarenarite sesemek ron raja mula bebantal buta sarimbak. Wonten ing mriku wonten sasmita ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing Ngaraka Indrawati, Yayi. Nyuwun pangapunten, Yayi. Mboten marah-marah pisan dhateng aturipun Nyai Kresna babar pisan mboten. Namung sanget mboten nginten wanci enjing Kyai Prabu Kresna sampun kepareng rawuh wonten Projeng Mandura. Sarwi tawang-tawang waspa. Sareng kula dangu menapa sababipun Nyai Kresna sowan dhateng negari Mandura piyambakipun Waloka. Bilih badhe nganti ingkang Ngaraka ing Mandura supados minangka saksi tama badhe aturipun Nyai Prabu ing kunjuk paduka Nyai Samyaji. Sanget mboten nginten bilih negari Ndrawati ketaman melaing Jawata. Mila mboten namung kula badhe ngetingalaken lelabetanipun Nyai Kresna babar pisan mboten. Namung sampun marambah makaping-kaping. Pendak-pendak Pandhawa nampi ribet Nyai Kresna ingkang saged madhangaken. Pendak-pendak Pandhawa nampi perkawis Pandhawa ingkang saged ngudari perkawis menika kala wau. Mila mboten namung mokal menawi antawisipun Ngamarta lan Ndrawati menika sampun sinebat kalih-kalih ngatunggal. Mula mbok menawi wonten sukalan ing penggalih paduka Yayi Prabu, kepareng bebantu dhateng bot repotipun kadang kula Yayi Prabu ing Ndrawati. Koko Prabu. Bilih sak mangke keparenga paduka Kanjeng Koko Prabu saranta sawetawis. Krana Pandhawa menika mboten namung kula piyambak namung klebet Werkudara Janaka miwah kembar menika ugi peranganipun Pandhawa. Mila keparenga kula badhe tetarosan langkung rumiyin kalan kadang-kadang kula para Pandhawa Koko Prabu Werkudara. Nggih. Ora usah dadak nganggo lidah sinambung penemune Dimas kepiye? Yen pancen Pandhawa dadi sarana waluyaning Projeng Ndrawati Werkudara saguh nadyan didhawuhi munggah gunung jegur segara. Aku ora bakal wegah Koko Prabu nadyan kengrahipun Janaka semanten ugi paribasan kedah manjing tumangan kula mboten badhe selak Koko Prabu nadyan kula semanten ugi kadhawan menapa kemawon kula badhe nderek Koko Prabu nadyan paribasan kadhawan mlampahing ingkang tebih beto barang ngawrat kula mboten badhe swala Koko Prabu. Koko Prabu paduka midhanget piyambak kesaganipun para kadang ing mekaten daya-daya ngaturi paring dawuh menggah menapa ing kedah katindakaken punta sak kadang boten badhe selak. Yayi sangetan dadosaken suka marwata suta raos sing manahipun ing Ngaraka Indrawati. Mugi andadosna ing kawuningan bilih atur kula ingkang sekawit Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing Ngaraka Indrawati boten sanes kejawi namung wanter sabdaning Jawata ing sampun kula tampi negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi negari Ndrawati tinumbalan pustaka jamus miyang jimat kelima sada Yayi. Ratone Ratu Tama Pati-pati lino Pranayaka Tiasraharja Panagare becik-becik parandene tan dadi tali asing kala bendu malah bangkit mangkinan dotra rupita kang reribeti nalika semanten midhanget sabdanipun ingkang Ngaraka Indrawati nata ing Amarta Prabu Darmakusuma ndadosaken legek ing driya datan mobat datan musik nganti kaya tugu sinukarta ya kaya pratima kencana nglenggahi kanyu pinangka wardu kanyu jane ganten wardu jar wangeca menawa durung abang durung manding jasaring pertala
Kasaru geger njaba, pihak ngarsa tangeping nguri kok seban bonamu. Apa to kang dadi darunane? Ora ana macan orang ke Gajah Medha saka Wantilan. Kejawi namung utusan saking Karangadempel, atmajanipun Lurah Semar, Lurah Petruk, Semar Lurah Bagong ing wantun minggah Datulaya. Miyak kang samya sumewa manggon mreng para kawula kanca pihak-pihak ana daya minggir dalu-dalan. Mendalon tata trap silanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta
Prabu. Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk. Koko Prabu Ndarawati jagat wasaning Bathara Wayapura jagat. Yayi. Nadan dipun menapak-menapakna Petruk menika tasih Panakawan negaring Amarta. Mila Petruk sowan mbok menawi wonten wigatos. Tumunten ngatimbal menapa wigatosipun Petruk sowan Yayi Prabu ing Amarta. Koko Prabu kasinggihan mekaten mugi kasekecakno anggen jeng andika lenggah. Yayi Prabu sampun boten kirang prayogi. Panakawan Petruk padha rarja sak praptanira. Panakawan Petruk kanthong bolong. Nuwun amit pasang kaliman tabi tinebene ing lodoni dumawaing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulamanu. Menawi kirang ing tata krami kula nyuwun pangapunten wilujeng niring sambikala sowan kula tebih saking Rubeda. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhap pada paduka Gusti kula sanata ing Amarta Prabu Darma Kusuma. Ya Panakawan Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana kula pundika jimat paripe dayana ing kasantosan. Karo sapa? Kali adik kula Bagong. Gong, ora ngawur lho le omongan. Iki neng negara utawa neng kraton. Aku iki wis tuwa dadak tok weling terus. Wis ngerti empan papane. Ya syukur. Panakawan Bagong padha rarja sak praptanira Panakawan. Tansah pinayunganing kawidadan ing sambikala sowanipun ingkang abdipun Bagong. Ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhap pepada paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun. Panakawan Petruk padha rarja pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Nundi kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarja pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong ndak tampa. Pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula mindadosaken jimat paripe. Petruk kanthong bolong padha rarja sak praptamu. Sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Ya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula mindadosaken jimat paripe. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Ya tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Biasane kowe karo Sinuwun Mandura iki gelut sik. Iki kok ora. Ya ora kabeh ngono terus nganggo diselani. Lah iya. Petruk. Nun, slamet tekamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa. Bagong padha rarja sak praptamu. Ndara Werkudara wilujeng bekti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa. Kowe nek tata caramu unggah-ungguh tata kramamu kaya ngono kuwi. Ora mantra-mantra wujuding Bagong. Nanging tak sawang kaya ngene. Paribasan nadyan ala nanging katon bagus. Oh ngece. Kok ngece piye? Wong genah kaya ngene kok disawang katon bagus iki nyawang nggo sedotan es apa piye? Ya kowe iki dialem kok ya mergo tata kramamu sing kaya ngono kuwi. Dialem wong iki mula ketok to, Gong. Ndara Werkudara ing ngalembana karo kowe. Nadyanala rupane nek tata kramane ganep unggah-ungguhe ya kecekel, kuwi wong padha ngurmati. Wis sandhangane ora mingsra, lethek, ora nganggo tata krama, njaluki rokok. Wah. Kuwi jenengane wong ora bakal diajeni wis tenan ndi-ndi iki. Aku arep saiki arep mulai ngono kuwi kok, Tru. Ngono kuwi piye? Arep mulai njaluki udut. Wo. Malah aku ki nek diajeni malah kisruh pikirku. Lah iya, wis kebaca dadi wong bebas. Panakawan Petruk padha rarja sak praptamu. Wilujeng Den bekti kula nggih, Ndara. Iya tak tampa.
Ponokawan Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Ponokawan Petra wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene jeneng kira sowan ana ing ngarsaning ingsun yen to pancen duwe wigati mara gage matur marang panjenenganing ingsun Ponokawan apa saka karepmu dhewe apa dinuta dening bapakmu Semar. Ha nika ngaten. Sawan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu Semar utusan nglawan sira. Nggih. Sababe apa kok utusan nglawan Atmajane? Nuwun sewu. Sampun wonten setunggal candra nika bapak nika kaya wong masuk angin ning boten lara, kaya wong pikirane kebak ning jane bapak niku nuwun sewu sing dipikir niku ya apa? Iya. Begogok enten ngajeng omah mboten purun napa-napa ming meneng mawon. Nek bengi ya ora gelem mlebu omah, ming kemul sarung tetep begogok teng ngarep griyane bapak. Monggo-monggo pendak dicaosi unjukan mboten diunjuk, caosi daharan mboten dipun dahar. Iya Ponokawan. Nggih. Lah kahanan ingkang wonten kaya ngomong niku ndadekake kuwatir kula gareng kalih Bagong. Tumuli kula sowan ngersanipun bapak. Pak jane eneng apa to, Pak? Nek bapak kuwi duwe pepinginan, bapak kuwi duwe kekarepan, mbok ngendika karo anak-anak. Mergo anak-anak ki rumangsane mbiyen dhewe isih cilik dikula-wentah karo bapak, mula saiki gandeng anak-anake wedo mentas, kuwi duwe kewajiban ngomong karo wong tuwa. Nuruti apa kekarepaning wong tuwa. Barang kula matur kaya ngoten niku bapak niku terus gelem dehem. Terus gelem ngendika. Ngendikane bapakmu kepiye? Ngene le, jane aku ki meneng bae iki ora kok mikir kahananku dhewe ora. Aku duwe penjaluk apa-apa, duwe pengenan apa-apa ku ya ora. Wong nyatane aku ki ya wis tuwa. Arep ngopo to wong tuwa kuwi? Ning ngerti ya, bapakmu ki duwe kewajiban dadi pamomong tumraping para pepundhenmu Pandhawa. Bapakmu iki tukang ngomong pepundhenmu Pandhawa. Negara Ngamarta kuwi biyen negara sing kondhang kawenang-menang. Negara ingkang kondhang panjang punjung pasir wukir loh jinawi gemah ripah karta tata raharja. Ning pirang-pirang taun iki kok negara Ngamarta iki ora kaya adat sabene. Negara Ngamarta kuwi wis beda kaya biyen. Papan-papan sing maune tentrem, papan-papan sing maune guyub rukun saiki sawangen. Ngendi-endi dalan padha bentak sirah, ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha gelut ming perkara bab sing sepele. Mongko papan-papan panembah ora padha diparani, sing dipaparani papan-papan maksiat. Tak anggap yen to kawula sak negara Ngamarta kuwi wis padha krisis moral. Krisis moral. Nggih. Kuwi apa, Petro? Oh iya lali aku. Biasane aku ki omong karo piyai-piyai terpelajar. Lah iki Nalendra, mongko Nalendra wayang, ayo krisis moral ora ngerti. Krisis kemanusiaan. Kuwi apa? Manusiane krisis. Iya. Piye ya le jelaske, Gong? Ah kono terserah. Wis pokoke kawula negari Ngamarta niki sakniki lagi ora iso didandani, nggugu karepe dhewe, ngudel bingung numbuk bentus. Apa sing dilakoni dianggep bener. Mongko orang gagas bener kuwi enten pirang-pirang bener sejak beneri dhewe, benering bebrayan lan bener sejati. Cobi wonten pundi-pundi papan negari Ngamarta menika mung perkara bab ingkang sepele wekasan dadi gawe. Mung perkara bab sing waune iso dirembuk sarana bedamen, nyatane dadi regejegan dadi peperangan. Niku negari Ngamarta. Lah, Ngamarta sing kaya ngene iki nek ora tak dandani, Truk, iki negara kuwi bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku ndiniat bangun kayangan. Lah kula kaget. Kena ngopo kaget? Lah nggih to. Om bapak niku wong sekeng, wong ora duwe, bapak niku wong melarat, bapak niku mung nuwun sewu gedibal. Kok arep bangun kayangan niku terus probiyane saking pundi? Saderenge kula matur ngersane bapak, bapak wis paring dawuh. Sik, kowe aja kaget. Aku bangun kayangan iki ora kok bangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergeni. Saka Mas Mutiara ora bangun kayangan ki ming saloka utawa salokaning tembung
Tegese negara Ngamarta ki arep tak bangun kayangan. Kayangan ki papan sing kebak kanikmatan, kebak karukunan, ora ana rasa diya diniya, ora ana ora rasa sing ora kepenak, anane ming sarwa kepenak. Mula aku pengen negara Ngamarta iki kawulane uripe mbane ana ing kayangan. Ngoten niku. Iya, Petro. Nggih. Lah terus kersamu piye, Pak? Kula matur ngoten. Terus Bapak ngendika, "Ning aku njaluk kowe karo Bagong tak kongkon ning negara Ngamarta. Merga sing dadi makuthaning bangsa Ngamarta kuwi Sinuwun Prabu Darmakusuma sak kadang-kadhehan Pandhawa 5 cacahe. Mula aku nyuwun Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Mergane apa? Pandhawa tak jak nyaketi gumregahing para kawula. Pandhawa tak jak nyaketi gumreguting para kawula nggone padha mbangun negara. Merga apa, Tru? Kawula iki ora butuh diwenehi brana picis. Kawula iki ora butuh diwenehi bondo donya. Ning kawula iki butuh dicedhaki rasane dening pengarepe. Dicedhaki atine, dikaruhke rasane dening pengarepe. Nek pengarep-pengarep kaya para Pandhawa niku remen ngaruhke kahananing para kawula, kawula niku bakal percaya kalian para Pandhawa wekasan gumregut gumregah bangun negara, negari Ngamarta mujudake negari kang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Dados sowan kula mriki menika namung badhe mboyo ngupunden kula Pandhawa gangsal cacahipun supados rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Cekap semanten atur kula mbok menawi wonten klenta-klentuning atur nyuwun gunging samudra pangaksami. Cekap semanten akhire ngatur kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Petro, nggih. Hes. Gong, kowe kok kaya ora aktif to? Mengko dhelek tengkas. Apa urung-urung kok kon aktif? Aku pulsae rung tuku kok aktif. Maksude kowe kuwi lho ora kok HP-mu ya ora. HP duwe pertamae glelenge ra jamak-jamak. Sapa-sapa dipoto, sapa-sapa dijak selfie. Marah dadi. Ha iya. Mengkari ngenteni dawuh Sinuwun Prabu Darmakusuma. Heeh. Mengkari ngenteni dawuh Sinuwun Prabu kersa lenggah eneng Karang Kadempel apa ora? Petro, dalem. Pandhawa kuwi ora mung ngaku ijen. Oh nggih. Nanging 5 cacahe. Werkudara, Janaka kelawan kembar. Oh mestinipun ngaten. Aku tak taren karo adi-adiku dhisik ya Petro. Kula semanggaken Sinuwun, malah langkung prayogi. Werkudara, hawa. Piye Dimas miturut penemuning si Adi? Ora sandadak nganggo mbok tari. Apa sing dadi gegayuhane Semar kuwi luhur. Ayo mangkat merono bareng Pandhawa 5 mundi pustaka Jamus kelima sada. Petro, nun. Omongo karo bapakmu. Yen pancen butuhke Prabeya, yen pancen butuhke dana, aja metu saka bapakmu ning metu saka Ndadipati. Kurasen aku ora bakal wol. Petro kandhara bapakmu nggone bangun kayangan yen perlu Prabeya saka Janaka Madukara ya ora bakal kurang. Petro kantong bolong kandha karo bapakmu. Yen Ndadipati Madukara isih kurang, mengko kasatriyanku digadhekke dhisik ya ora apa-apa. Kanggo kecukupaning bapakmu Petro. Alhamdulillah. Gong, poin, Gong. Lumayan. Aku arep daftarke dadi bendahara. Lho. Bendaharane sapa? Bendaharane Semar. Oh, ngono ya. Lah Semar nyekel dit grusah-grusu kowe. Nek ra aku sing nyekel wis ora bakal teri asal-asasi terus. Nek samangane rasa sok aneh-aneh. Ora bakal tersalurkan ning nggon pembangunan kayangan, malah ming remuk ora karu-karuan. Nggih, matur sembah nuwun sinuwun. Malah samangke daya-daya dinten mangke monggo kula dherekaken tinggal budal wonten ing Karang Kadempel Sinuwun Prabu Darmakusuma. Panakawan Petro wonten dawuh. Satemene bingung penggali ingsun sebabipun sadurunge kowe prapta iki mau Kaka Prabu uga kepareng rawuh uga mbutuhake pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Oh ngaten. Iya. Kangge napa? Kanggo tumbal wadaling negara Ndarawati awit negara Ndarawati ketaman pegebluk.
Lho. Ndarawati ke Taman Pegebluk. Iya, Panakawan Petra. Mula sing gedhe pangapuramu aku durung bisa mutusi. Krana Kaka Prabu isih kepareng lenggah ana ing Praja Ngamarta, uga ngantu-antu kelawan apa kang dadi aturku munggo babakan pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada Petra. Oh, wis. Gong, nol besar. Piye maksudnya? Awak dhewe bali kukut iki. Kok kukut? Le sowan mrene kalah dhisik karo Sinun Prabu Ndarawati. Sebabe Sinun Prabu Ndarawati ya mbutuhke pustaka Jamus Kelima Sada. Lho. Ha kanggo ngapa? Ndarawati ke Taman Pegebluk. Ndarawati ke Taman Pegebluk? Heeh. Terus isane Waluya Nirmala Temah Jati, Jati Temah Mulya, nek Ndarawati ditumbali pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Monggo le rawuh dhisik sinuwun Ndarawati tinimbane awake dhewe. Ngamarta ki peraturane iki antri kok, Go. Sing dhisik ya didhisikke, sing keri ya dikerekke. Mula kowe karo aku wis ora bakal iso ngukup. Wis kalah star karo sinuwun Ndarawati. Yo le mulih yo. Sik. Kok sik piye? Kowe terus piye kowe? Aku ora iso matur apa-apa, wis entek pikiranku. Sinun Prabu Darmakusuma paring dawuh Petra, kowe kalah dhisik karo Sinun Prabu Ndarawati. Uga mbutuhke pustaka Jamus Kelima Sada. Mula sing gedhe pangapuramu ya Petra modar, wis ora iso piye-piye. Mulih seneni bapak. Kowe duwe ide ora, Gong? Hah? Kowe duwe ide ora? Duwe nang ideku ki engko kisra. Piye, wani ora? Wah ya aja iki ning raton. Ah nek kowe ora wani ya mulih. Nek kowe wani aku tak maju pindah. Lemu tengok kono, kowe nang mburi kene aku tak matur. Ning kira-kira engko piye? Kedadiane piye? Ya ketoke kedadiane geger. Wong aku ki wong ngawur soalé truk. Ning ngawurku landasane siji lho. Apa? Bener meng kuwi tok. Nek landasanku ora bener aku wegah kon gegeran ki mah. Ning nek landasanku bener, wo lah mbok bumi walik watu tak lakoni. Ya coba saiki kowe maju kene, aku tak genti ning mburi. Heeh. Ngene-ngene. Ya, wah. Ngati-ati lho, Le. Wis tenang wae, wis tak pikir apa kae. Kowe pokoke ngasul tengok kono. Heeh. Midhangetke pidatoku. Oh iya. Ora kaya kowe tledhak-tledhok ning ngrampungi karya. Panakawan Bagong arep matur apa? Lho namung dados wakilipun Petra kok sinuwun. Iya. Kula ajeng nyuwun prisa. Sinuwun Ndarawati rawuh mriki wau ajeng napa? Nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada. Kagem dinggo tumbal negara Ndarawati. Sebabe Ndarawati kenging napa? Kena pagebluk. Stop. Cekap semanten mawon kula tak mangsuli nggih. Iya Bagong wangsulana. Siji. Panjenengan percaya Ndarawati ke Taman Pegebluk? Mesine percaya Kaka Prabu kuwi kadangku sepuh. Arepa kadang tuwa ki nuwun sewu. Isa lho ngapusi. Dasarmu apa kok kowe wan matur kaya mengkono? Ngaten, dasar kula mang penggalih. Bener apa ora? Pegebluk utawi winastan welaking Jawata menika adalah wah, kok aja nganggo adalah barang. Ah ya aku sok nganu ya. Nun sewu nggih, basa kula campur-campur sing penting cetha ditampa. Iya ora apa-apa. Nika mujudaken paukumanipun para dewa ingkang tumanduk dhateng titahipun. Paukumanipun Gusti ingkang diparingke titahe. Apa ta sebabe kok ke Taman Pegebluk? Merga wewengkon kono menungsane wis ora iso didandani. Kon manembah ya ora gelem, kon tumindak apik ya ora gelem, anane mung tumindak ala, anane mung tumindak jahat. Niku Gusti mesti paring hukuman kagem wewengkon mriku, saengga wewengkon mriku dipun sebat ke Taman Pegebluk. Iya bener nggih. Terus saniki sampeyan kula aturi menggalih. Jagat niki negara pundi sing ratune jahat? Prabu Dasamuka nika arep ampuh dikaya ngapa ning ludes keles tanpa sisa mungsuh Prabu Ramawijaya.
Niku tegese Prabu Rama Wijaya niku dadi utusane ngadil menehi hukuman kagem Prabu Dasamuka sak wadya balane sak rakyate. Iya. Ngastina niku sing dadi ratu Prabu Duryudana. Niku ratu jahat, Kurawa niku angkara murka. Niku ora ketaman pegebluk, ayem-ayem mawon, tentrem-tentrem mawon. Terus saniki panjenengan penggalih. Ndarawati apa bedane karo Ngastina? Bedane apa, Bagong? Wah, lha iki piye ta iki kok takon terus? Aku asline cerdas ming sok gaya ta, Tru? Ah iya. Bedane Ndarawati kali Ngastina, nek Ngastina niku ratune jahat sing kudune entuk pagebluk. Nek Ndarawati niku ratune ratu sing dititisi dewa. Teng jagat menika sing ngagem asma Sri Bathara menika mung loro. Siji Sri Bathara Bagong. Mantil jasmu. Sri Bathara Rama Wijaya, angka loro Sri Bathara Kresna. Ta? Niku ratu sing ketitisan Sang Hyang Bathara Wisnu. Lah, sapa ta Wisnu? Wisnu niku dewa ingkang tukang nentremke jagat, dewa sing duwe kewajiban memayu ayuning jagat. Niku Bathara Wisnu. Nah, pertanyaannya iki nek ora ngene iki ra jelas ya, Tru. Ah iya. Ora apa-apa. Ngastina sing dadi ratu-ratu jahat ora ketaman pegebluk kok Ndarawati sing dititisi Sang Hyang Bathara Wisnu kok negarane ketaman pegebluk. Niku perlu dicek dulu. Sampun ngantos sampean kelintu. Ah saklajengipun Pustaka Jamus Klimasada niku panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klimasada menika panguripane para Pandhawa. Ora kok Pandhawa tok. Ning rakyat Ngamarta niku ya padha gumantung karo Pustaka Jamus Klimasada. Pustaka Jamus Klimasada ajeng diparingke Sinuhun Prabu Ndarawati ming dienggo tumbal. Mongko dienggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem. Nek dipendhem niku ora iso bali. Nek ra iso bali, Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada. Nek Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kapitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih mboten? Iya, Bagong. Nah, mulai dipenggalih. Ampun grusah-grusu. Terus saniki Semar. Semar niku mbutuhke Pustaka Jamus Klimasada bareng kalian para Pandhawa. Berarti Pandhawa mboten pisah kalian Pustaka Jamus Klimasada. Omongan sing tirik-tirik kula omongke menika garis bawahi benang merahipun inggih menika Ratu Ndarawati. Nuwun sewu, sing ratu ketitisan dewa kok negarane ketaman pegebluk niku menimbulkan sawijining persasamenge no. Sabar. Aku ki arep Indonesia apa Jawa? Jawa wayang kok Indonesia. Mujudaken nuwuhaken satunggiling pitakonan. Apa bener Ndarawati ketaman pegebluk? Angka loro sing perlu dipun garis ngandhapi. Wih, garis ngandhapi. Garis bawah iki nek basa Jawa garis ngandhapi to. Oh iya. Sing perlu dipun garis ngandhapi nuwun sewu lho. Nuwun sewu niki mboten ngarani. Ya nek niki Kresna tenan. Nek dudu wis kebacut maringke Pustaka Jamus Klimasada, wis kebacut maringake pustaka percaya karo Sinuhun Prabu Ndarawati, jebule dudu Kresna tenan. Lah, panjalmaning mungsuh sing mung kepengin gawe kapitunaning para Pandhawa, Pandhawa ora ngerti. Pustaka Jamus Klimasada ilang, Pandhawa ora ndek kekuatan. Lah, wong sing ora seneng karo Pandhawa, arep gawe kapitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti. Ayo. Piye? Piye kok meneng wae? Lho, iki karo ratu kok njur piye kok meneng wae ora? Pripun? Cocok mboten omongan kula. Kula niku waton gelem omong, gelem matur, ning kula anggere duwe waton. Nek ora duwe waton ya kula ora bakal gelem matur, ngoten.
Nek niki panjalmaning mungsuh, pustaka wis kebaca digawa, lek arep goleki nendi, lek arep ngelarah nendi. Ah, ngrekoso. Ngrekoso. Wis. Kurawa krungu, Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klimasata. Kurawa tumindak elek, Pandhawa kesiya-siya. Kasangsaning Pandhawa ngembet kawula sak negara Ngamarta. Kawula uripe wis ora tentrem, digawe bubrah merga sampeyan nuwun sewu kirang lantip panggraitane, kirang cetha paningale nyawang dhateng sinten kemawon sinuwun. Maning jajaran atus kertaning bawana iblis lanat. Bagong. Bagong. Kono tro rampungi. Lho kok rampungi piye ta kowe iki? Kowe kuwi sing ngomong oke-oke kok rampungi. Nesu ae wonge. Ha nesu oleh ngelokke ngawur kok. Kowe ngarani Sinundarawati barang palsu ya anggapmu apa? Wis kono tandangi. Kowe piye? Lho aku ora ngomong apa-apa kok. Wegah aku nek tok du kaya ngono kuwi. Cah jireh ora. Oke. Kamu duduk situ. Iya. Tak wangsulane. Ngene nek kok gelut kowe ya, Tru? Hus. Nek gelut kok aku ora. Aku cilik ya kalah musuh iki. Cilik kae arep nek gelem menang ya iso menang. Bagong. Kono kawan Bagong. Wonten dawuh, mboten saseru-seru. Kula dereng budhek kok. Aku ngerti nek durung budhek. Ning nggonku bengok sore iki mergo aku nesu karo kowe. Wah, lah ngerti kula. Wong pasuryane abrit kaya ngoten. Kowe mau muni piye? Kowe muni piye? Kowe mbalen ana rembugmu. Waduh, lali wong mboten kula catet kok ya. Masa wong ngomong kon baleni saka awal ya wis ra kelingan mbok pinter kaya ngapa iki? Wis ora kelingan. So sampean kula ajeng nyuwun pirsa sampean kok getak-getak niku wonten apa? Enten apa? Masalahe apa? Yen ora kleru kowe mau keri dhewe muni yen kowe ngarani Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh. Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh ingkang bakal nglembut pustaka Jamus Minang Jimat Klimasata. Ya ora? Ayo muni yo. Muni iya apa ora? Heeh. Heeh pripun? Anggepmu apa? Anggepmu apa kowe ngarani Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh? Anggepmu apa? Kowe ora ngilo karo derajatmu, kowe iki mung batur. Kok ngarani Yayi Prabu Ndarawati iki panjalmaning musuh? Sik ta. Nuwun sewu kula arep takon sing jejuluk Prabu Kresna nika sinten? Yayi Prabu Ndarawati. Sing tak arani palsu? Yayi Prabu Ndarawati. Sing tak arani kowe ora duka kok sampean wong liya nesu-nesu iki ngapa? Ngapa kula tak takon? Yayi Prabu Ndarawati iki adhiku. Kuwi kadangku Taruna, wis ngerti. Terus karep sampean piye? Aku ora trima. Tantrimaning Baladewa kowe kudu nampa pahukuman. Lho, ora luput kok dihukum. Cangkemmu sing luput. Iki pancen cangkem elek kok iki. Gong kowe iki pola gawemu iki marai nesu lho kowe. Kowe mbok ora konyol kaya ngono kuwi lho. Truk cangkeme. Atohnya lho kowe. Nang sekolahan kok omongane saru. Konyol. Oh. Tak kira lambene Bagong ora. Terus nek sampean ajeng duka sampean ajeng napa? Aku ora nrimake. Kowe bali, kowe minggat. Kowe aja pisan-pisan ngayonake pustaka Jamus Minang Jimat Klimasata. Nuwun sewu sinuwun. Sampean ya daya, kula ya daya. Sesama daya niku dilarang mendahului. Sesama daya niku dilarang unek-unek kok sampean ya mengentuk wedang segelas, kula ya mengentuk wedang segelas. Lah kok sampean nesu-nesu sak penake dhewe niku nuwun sewu. Kula salah napa? Kula kleru napa? Sing kula unekke Sinun Prabu Ndarawati kok sampean dadi murka kaya ngoten. Murka wae. Mergo kowe wani kurang ajar Yayi Prabu Ndarawati. Mergo kowe wani kurang ajar Yayi Prabu Ndarawati. Iblis kowe kere kok. Cangkemmu dilangap-langap kaya bedes wono bobat tegalan. Ndrewili kaya grojokan. Kowe wani nges marang Yayi Prabu Ndarawati kanggo apa? Kowe ora ngilo karo gicokmu, kowe iki mung batur, kowe mung Panakawan, kowe iki mung kere. Wis ngerti. Kan biyen aku kere, terus arep ngopo? Lho, malah ora basa. Lah sampean suwe-suwe iso mangkelke kok.
Ora basa karo sampean aku ora kualat wong tuwa Bagong bangane Baladewa. Lho nek ngono kowe wani karo Baladewa? Mboten ajeng wani. Lah kowe wani sekecap padha sekecap. Kowe wani wangsulan karo Baladewa padha karo kowe wani karo Baladewa. Mboten. Mboten sinuwun tiyang agung kula mboten wantun kalian panjenengan. Nek nek panjenengan niku ngunekke kula kaya ngoten niku sabaraning menungsa niku wonten watese. Sing jeneng Kulon Praga duwe wates kok sabaraning menungsa ora duwe wates. Ngoten. Kula niku wonten watese. Nek kula wis entek kesabaran kula nggih nuwun pangapunten nek pancen kula wani kalih panjenengan. Nek kowe wani karo aku ya ngadeg jejeg. Ayo, aja ndeplok nang ngisor. Nek wani karo Baladewa, ungalno dadamu. Piye, Tru? Asa karepmu. Iki piye iki kok aja sak karepmu. Engko nek geger tandangi wong loro ya, emoh. Telek. Ora sembodo karo le mangkat mau le ana apa-apa tanggung wong loro, ana apa-apa tak tanggung dhewe. Ana minggat mulai ana. Cah jireh ora. Sampeyan muni pripun? Nek pancen wani karo aku ayo ngadeg jejeg padha karo aku. Oke, ming ngadege kok angel, Mas. Anggepe kaya kula niki wedi karo sampeyan. Wah, bagus. Weh, ngece nek iki. Wis ngerti Bagong rupane kaya nek dunekke bagus. Kowe wani padha sekecap karo Baladewa. Wani malang krek ngarepe Baladewa. Tegese kowe wani karo Baladewa. Mestine wis tak waneni wong sampeyan yo ngeyel kok. Sampeyan niku kok kaya sak penake dhewe karo wong cilik kok sak gebyau ya sak penake dhewe. Oh alah. Dumek kula ming kawula cilik dunekke wong kere, wong gedibal, wong melarat. Mbok sadar sinuwun. Mekutha sandangan sing apik sing mangagem niku sok nek ngadep sing gawe urip niku ora kanggo. Di mata Tuhan kita itu sama-sama manusia. Neng mergo sampean kedenuan derajat pangkat neng donya niki dibetake antaraning piyayi karo kere. Neng nek piyayine ora iso nglungguhke karo kerene nuwun sewu, kere ora wedi karo piyayi. Lho nek ngono kowe wani karo aku. Ha, iki nang kene iki. Suwijining piyayi sing ora tau iso dielekke iki ya ngene iki, dielekke malah nek ngono kowe wani karo aku. Mbok aja ngono to, sinuwun sampean ki sadar. Sampean ki eling. Ngono, sampean ku niku mbiyen jaman arep nyalon dadi Prabu Baladewa mbiyen mbok yo eling teko nang nggon aku ngekeki dit 155 tahun niku njur gaglakan apa kula tak takon. Bagong iki kowe kudu nyoblos aku. Aku golekno wong 40. Petro aku golekno wong 55. Semar aku golekno wong 45. Kaya ngono kok sampean ra kelingan. Saniki barang lenggah dampar negara Mandura gedangkrang sila tumpang. Sampean karo wong-wong sing dadekke sampean sia-sia. Aja dianggep ming rakyat cilik. Ning kula ngedhukke sampean ora nganti 3 kedheping netra. Wah sogok gogrok saka kursi sampean. Muni ae saiki. Suwe-suwe dinengke kok arep wani. Ngerti Bagong wetenge lara ket sore mau kok malah gawe masalah. Aku nek nesu ngene iki ora ngerti lara, ora nganti wong anggere ana panganan mari. Kok nekat anggere ana panganan kok mari. Rumangsane ora anggepe sak penake dhewe. Wis saiki tak takon karo kowe. Kapan kowe omong nyata? Kapan? Bagong, yo nek kowe milih aku kene pojokan tak kei cakruk. Wis umum kene iki tak ganti nganggo kloset. Sprene isih mancek watu. Nyok kena banyu, nyok ora, nyok kena banyu, nyok ora. Manut ombake. Ora terrealisasi babar blas. Manusia macam apa? Wah, aku malah suwe-suwe tratapan Gong. Arep dadi apa kowe engko nek ngomongamu kaya ngono kuwi. Nyo. Satu sono ngegrab minggat kono. Lho kok digawe decar kon ngegrab. Wah, iki ngisru-ngisru ya, Tru. Aku wis menteng-menteng wani tenan, malah kowe sing jireh, kowe sing wedi. Rasa nyangkem meneng. Iya. Nek nganti dadi perang piye?
Nek dadi perang piye? Lah tandangane. Waduh. Ora usah melu-melu ora apa-apa. Malam ini tanpa Petruk Bagong jalan. Waduh. Ya wis bareng ngono kok glelengmu ora jamak-jamak. Saiki ngene bae. Tinimbangane iku padu ning dalan utawa padu ning negara iki, kowe saiki bali. Bali nanti? Lho, ning omahmu. Bali kondo karo bapakmu. Bali kondo karo bapakmu. Bapakmu kon murungke le mbangun kayangan. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Kon ngilo karo gicoke. Semar kuwi mung gedibal, bapakmu ki mung kere. Bapakmu ki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan ki bapakmu ki gablek apa? Bapakmu ki duwe apa, Bagong? Kondo, kon gagas karo kanane, cecak nguntal cagak, cebol kayu wulan, utung entung lintang, tangan kelakone cepak wurunge. Bong. Bong. Le, sadar le. Le. Sinuwun mandura dadak ngrasani bapak. Wingenane ana wong nglirik bapak wis dipecel ndase karo bapak. Le Gong. Sabar Gong. Gong ora malang kerik ngono kuwi, Gong. Gong iki nang negara le, sabar kok ndak kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Udus kowe. Tekene ra tekan, Gong. Iki aku sing ora seneng. Aku nesu saking nesune nganti trenyuh. Nganti trenyuh. Edian. Wong semene iki ora niteni karo labuhane bapak. Wong semene iki ora niteni karo labuhane Semar. Semar sikir dinggo sirah-sirah dinggo sikil, momong Pandhawa, momong Gorawati, momong Mandura. Ning bareng wis do mukti, do lali karo sing momong unek-unekke Semar wong sakeng, wong ora duwe. Semar ki wong goblok. Ah! Ngapa iki kok? Saking nesune. Kok sarunge dikebut-kebutke barang. Ben. Aku ki kaya arep nesu ning nesuku caraku piye, Tru? Wis bayangno, mangkel tenan aku. Bala dewa menungsa ora tatanan. Lho, Bagong. Ayo nang ae. Nek wis nyenggol bapak iki wis beda perkarane. Nek aku tok nyek ora masalah. Nek gandeng kowe wis ngece karo bapak. Sedungo bathuk senyari bumi. Nadan namung sedungo jembaring bathuk. Nadan namung sanyari jembaring bumi. Tatotai pecating nyawa blabaring ludi. Lho, weh lah malah menteleng matane. Matamu kuwi. Gong kuwi ratu ben ra urusan. Lho kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu? Ora minggat. Ayo, saiki tak gawe saya mbara perang. Tak gawe saya mbara perang. Sapa sing cilik gedene sangka kadetane Baladewa menang goyong Pustaka Jamus Jimat Lima Soto. Piye omongmu mau? Piye le omong mau? Sapa sing cilik gedene sangka kadetane Baladewa menang goyong Pustaka Jamus Lima Soto. Lho. Nantang aku kowe. Yo, oke. Nanti bapane wong Bandayuda. Kowe iso nglangkai batange Petruk gawanen Pustaka Jamus Lima Soto. Halo. Kok dadi batangku? Kok wis mati urung? Urung ya ora apa-apa. Lho ora apa-apa. Nek nantang ki nglangkai batange dhewe ora batange wong liya. Ku jenenge matekke wong liya ora. Amamu ni piye? Nek iso nglangkai batange Petruk, ameng salah kata. Maksudku badange Bagong as kowe iki senengane nyemelangi ora. Nanti pawane wong neter kadedean. Nanti wong neter kadedean. Omonganmu iki Nendi papane wong neter kadedean metu Jawa, ora metu Jawa gretel negara legane ati kowe. Yo. Bali rene to, Kang? Ameng
ngapusi Baladewa kok pira uwen. Melayu banter aku ngerangkul cagak terus balik sut. Dheke bablas. Trembelane ya. Kene iki cagake ngendi? Saka guru kae. Oh, adake ora. Wong iki nek ndelok wayang iki kene karo jalan, karo mbayangke ngono lho. Mesti seneng tak gawe ngene iki men penonton iki bayangane keadaane ning dalam keraton. Melayu bareng terus aku ngrangkul cagak terus balik ngene lho caci cilik lho. Aku iso mbayangke aku. Piye? Apik ta? Heeh. Nek ora iso mbayangke ya berarti urung apa jenenge durung apa tenanan le ndelok wayang. Heeh. Ha terus ki piye? Wis kono tandang ngono. Lho. Lah sing nantang kowe kok, sing nantang aku sing ngopiok kowe. Wah. Aku lino dolanan nang omah senengane ngono. Bagong, wonten dawuh yen pancen niat bakal nandingi Koko Prabu kena ngapa kok bali meneh marang Praja Ngamarta. Namung badhe nyuwun pangestu sinuwun Prabu Darmakusuma awit menika badhe wonten peperangan ingkang ageng. Inggih menika sinebut perang Bratawuda. Bratawuda. Nek Pandhawa ngestina rak Bratayuda. Nek aku karo Prabu Baladewa Bratawuda. Oh. Iya Bagong sing hati-hati. Kula ajeng madeg Senopati Senopati. Iya. Kalungi kembang ora. Madeg Senopati. Karungi kembang ora diwur-wuri kembang ora. Tonya wae. Diwur-wuri kembang. Kaya wong modar. Ada mbok menawa aleman bareng. Kana to. Kowe nang Jawa to? Lah ya bareng aku nang Jawa aku ya nang Jawa. Gak aku nang temandang dhewe aku moh. Nggih ngoten nggih sinuwun kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit sinuwun. Iya. Kakangmu nesu ya aku. Iya syukur. Lah nesu mboten? Ora. Tau nek palsu ngoten? Ora. Berarti palsu tenan. Ora. Ha ya, ora. Mendelik-mendelik tak culek matamu kowe. Mamen nggih sing Ndara Janaka. Iya ya sing ati-ati Bagong. Nyun pamit nggih Ndara Werkudara. Oh, duh minggat. Ndara Werkudara nyun pamit. Yo sing ati-ati. Ndara Nagaradewa nyun pamit. Iya, sing ati-ati Bagong. Iya, Bagong sing ati-ati. Sayang aku pulang dulu ya, sayang. Nggih. Sing atos-atos ta, Mas. Iya. Ora aku sik kowe kok nyeluk Adi Ngamarta sayang iki. Apamu e? Mantan. Kula so mboten gubuk asmara niku kali niki. Wong edan ora. Pareng nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan Petruk. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Ngelingono lamun Koko Prabu Mandura kuwi isih bendaramu. Mangke badhe kula pitang. Kepareng kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan. Sinayeng manggelung mintonaken dewe kramanira
kang mitraning asta aning asta Yayi kula wonten dawuh Koko Prabu gandeng sak mangke Koko Prabu badhe ayonan kaliyan Petrukantong bolong sumawana bagok mugi wonten sukala laning penggalih kula ing badhe ngemutaken dhateng Koko Prabu Mandura sampun ngantos murup mubal kanepsanipun mekasan sak mangke dados pasuryan kan Panakawan Koko Prabu mugi-mugi sak mangke Koko Prabu Mandura saged kersa andhar menapa sampun paduka dawuhaken Koko Prabu maring dawuh Koko Prabu Werkudara nggih Siadi matura munggo sapa ingkang bakal ndak paringi pustaka jamus krana kakarone padha-padha abote Koko Prabu Ndarawati kelawan Semar lamun ingsun timbang kabeh sak traju lan sak bobot wah aku percaya marang kabijaksananing barep kakangku lan aku percaya kelawan ingkang mbok temtokake bakal mbok paringake kelawan Semar apa Kresna kuwi kabeh ana purbawasisaning barep kakangku Koko Prabu menapa mboten langkung mrayogi menawi paduka tumuli minggah wonten ing sanggar pelanggatan lajeng meminta dhateng Sing Gusti ngakarya jagat samangke supados pikantuk wenganing Jawata Koko Prabu Dimas kadangipun ngakang ya iku luwih prayoga mekaten Koko Prabu kamangkono Werkudara budhana kang padha seba jenenging Sunarsa kundur ngedaton ya ngestake dawuh kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas kadangipun kakang purna gatining waranggilan sanadya saha ngedaton jluk saking dampar ketuna kinapit gambaran ganding kadharaken sangganing Palomban Cedi manggung ketanggung Joko Palororo ingkang sami ngampil upacaraning keprabon kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Nararata lamun katinon saking Mandra kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Nararata wau paripurna sang nata asami tuntung Sang nota,
Thank you.